teman-teman merasa channel ini bermanfaat, silahkan tekan subscribe dan share agar channel ini dapat memberikan manfaat ke banyak orang. Lil abdi kedue kawulo aladiyah robo kang melayu sapa abdu piye niki sampeyan nek di bojo minggat au jarot amat bojo lanang bojo wedok sing minggat iku nalikane supaya cek iso teko dhewe carane kaya apa carane ngene. Ida kuria nalikane den wacakno alakit ati lahmi dengan tadi sak potongi daging au surbati labanin uto sak minumane poan. Oh gini minggatan nih ucu sama kok minggatan kuatir minggat moto keluarga sama kuatir minggat dungoy sama noco sepuluh no daging utopoan kebanyu ya kena nanti nih tapi wasari belan ngombe ha ing surba sopala abdu kaulama sama pasang nono ngombe ini atau campur-campur nono gue dimangan nih Pak Inau saat temen abdu layah roh berapa kali melayu abdu abadan selama-lamanya kabemu biintilah itu diteni nih bucu saman beling kudu minggat ae. Iki sampean waca nek ngene daging utawa poan ku sampean campurno mangane ngombene bojo sampean cek kudu minggat ae. Ya sing lanang di pacar baru kudu minggat ae. Sing diwaca apa? Sing diwaca wa utawi apa iku donga ngono ae. Haza ikilah donga. Amana Musa bi rabbihi fahtada wa asa fir'aunu rabbahu faghwa. Percaya sapa Nabi Musa bi rabbi warang pangerane Nabi Musa fahtada moko oleh pitutur Nabi Musa wa asa lan maksiat sapa fir'aunu pirngun rabbahu ing pangerane fir'aun faghwa moko cilaka sapa fir'aun. Lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ru'aitahu khosyi'an mutasaddi'an min khosyatillah. Terusno sampai akhir surat pungkasane surat waca ping 3 ta ping 7 sebulono air susu utawa daging terpasangno nok bojo sampeyan kudu minggat ae utawa anake bisa kudu minggat cek gak minggatan wis mari gak kira minggat maneh. Wa minal fa'id setengah saya pira-pira pa'idah lil bayani sari kanggu ngawarui wong sing nyolong sopo yo sing nyolong jelentre carane antak huda ento ngalap sopo siro kotan ing wadah watak tuk lan nuli sosion ala kokri ngatasin jerune kothan jerune wadah albasmala ing bismillahirrohmanirrohim wa surat ala surat ikhlas hurufan khali huruf mutafar di kotan kang pisah-pisah watak tuk lan nuli sosion alaihi ingatasi kothan mau aidon halimaneh isma wakite ni arane wong swiji minal mutahawamin songo wong kang den curigai kape tadi saya mendelek wadah saya menulis huruf pisah-pisah ulu walau akad sak bismillah hurufnya diberok bak sin mem ono lam lam untuk nak ada nggak gue sepidol. Terjenenge wong sing saman curigai, saman tulis nggak sitok nggak sitok. Mariku sumatatlu mau kari-kari macak no siro
alai marang kot han al baroh teh wis mari ya piro dihin karirin tatlihin sono yo ana juru ngene Imam Basliman tambah jelek treh piro dihin wis mari dihatamno Asmaul Husna bahasa Syria yo watang kula ngucap sapa sira diwacan ayat iki Ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'a innallaha ala kulli syai'in qadir. Ainama takunu di mana engkau berada? Ono ndi panggonan saman ono ya'ti bakal nekakno bikum ing sira kabeh sapa Allah jami'an sakabehane. Innallaha ala kulli syai'in qadir niku kuwasa. Ilama hadartum kecupo temen nekakno sampean kabeh wis mandek ilama kantor tum ngene yo carane biasane pitake kendi ya yo ono sampean curiga nok cah pondok sing nyolongan carane sampean mek kendi kendi saman tulisi bismillahirrahmanirrahim kul walau ahad sak pitul hurufe pedot-pedot mari ku saman tulis no kendi kono ojo ke spidol gak iso ilang dan sing iso ilang apa itu jenenge sing saman curigai Zahid tulis no kendi mari saman tulis saman wacak no biroh tihin karirin tahdi tatlihin sak pitul teko Auna cakno aina mata kunu ya tibikumullahu jami'a innallaha ala kulli syai'in qadir illa ma hadartum wa tawartum hadzal qatih Soale wa tawartum sampe kudu goyang-goyangno Asbil akhir bi haqi Jibril iki ya jadi ini saman muni ilama hador tum itu terusnya bihaki Jibril tapi waktu saman tok kata-kata ilama hador tum kendini saman ubah-ubah jenenge wong saman ubah-ubah jadi dawar tum hadal kotor alas bahaki itu gak termasuk dungu sampai ini kapan fah moco ala kuli syaikotir ilama hador tum saman gerak-gerak terus saman terus no bihaqi Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil aluha al ajal asa-asa wis ini kendine kisah mumet mumet gerotok mumet dewi ya itu berarti iku sing nyolong tapi ini kendine meneng gak mumet iku dudu sing nyolong iso iku biasanya kene gelek praktek kene iso ben jano kene waduh kan nulis menjuru kuku hati-hati tapi setan saya kadang nyelimur bisa katok gambar kayak televisi ini sampai nunggone majang atau dukun kan ini